BNI Audio Satu dua. Wilujeng rawuh kagem Bapak Samsuri sak rombongan. Wilujeng rawuh kagem Bapak Ibu tamu undangan. Kemudian pun Bapak salikan dalah Ibu Suprihatin ingkang sampun rawuh. Sumangga sedaya dipun sekecaken ingkang dipun lelegan. Dalem menika sasarangan campur sari sabda utama ingkang mijil saking Pucang Laban ingkang dipun pangarsani Raka Mas Dumadi. Larane lara ora kaya wong kang nandang woyo mangan ra doyan rajena dolan neng omah bingung mong kudu weruh wateng ati Joko Sumo Ayu apa ora trenyo sawangan iki awakku sing guru klapa mudhun leganono gonku nandang brontok witeng pari timen mari gonku hati aduh nyawa Kang Mas Sumarji Sugeng Dalu duduku semua apa pancen liramu wis teko mbok balung janut paring usada wong kang nandang woyo sesarengan campur sari sabda utama ingkang dipun pangarsani Raka Mas Dumadi
ingkang mijil saking Pucang Laban Kabupaten Tulungagung. Ugi sinarengan GMP Audio Sound System ingkang mijil saking Sumber Jawetan Kecamatan Kunut Kabupaten Tulungagung. Laraning lara ora kaya wong kang nandhang woyo mangan radoyan rajenadon ning omah bingung mong kudu weruh wateng ati Joko Sumo ayu apa ra trenyo sawangan iki awakku sing guru klopo mudo laganono gonku nandak pronto witeng pari dimenari gonku go ati aduh nyawa duduku sumo apa pancen sliramu wis tega bawa baluk janur paring usata kon nandhang woyo Jackson sesarengan campur sari Sabda Utama ingkang dipun pangersani Raka Mas Jumadi ingkang mijil saking Desa Pucang Laban Kecamatan Pucang Laban Kabupaten Tulungagung. Dalem menika Ki Kaseng Kuyung dene GMP Audio Sound System ingkang mijil saking Sumber Jawetan Kecamatan Ngunut Kabupaten Tulungagung. Dalam menika ugi Kaseng Kuyung dene YouTuber Kopini EC menika nggih live streaming ugi Kaseng Kuyung dening RG Channel YouTuber. Bapile Bapak Ibu tamu undangan dalu menika boten saged amirsani wonten ing laladan Sucen mriki saged amirsani wonten channelipun Kopini EC kalian RG Channel YouTuber. Matur nuwun. Nggih setunggalipun YouTuber Agi Dasat. Laras nggih Pak nggih. Agi Dasat. Saderengipun ngaturaken agunging panuwun kagem Bapak Ibu tamu undangan pun Bapak Solikan talah Ibu Suprihatin ingkang sampun rawuh ingkang sampun lenggah semangga dipun sekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi mardu mardekaning penggalih. Panjenengan Bapak Solikan anggenipun hamangku gati ana tepi darmaning werda manghargya amiwaha manghargya siwi nggih menika putra kinasih Nimas Bagus tawi Kang Mas Rijal Ardiansah ingkang sampun winengku dening Nimas Ayu Anis Parida putri saking Bapak saking Bapak Marsuk Ibu Maryati ingkang mijil saking Mangun Sari Sukorejo Wetan Kecamatan Rejo Tangan Kabupaten Tulungagung. Mugi-mugi pinanganten sarimpi anggenipun bangun balewisma dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Menika tajuk sekson sesarengan campur sari Sabda Utama. Ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng Kadang Werda Kang Mas utawi Bapak Juru Pramulawati Mas Andi sugeng dalu nggih saking pangduet monggo dipun sekecakaken anggenipun lenggah
Inggih menika kadang kula kadang sepuh ingkang sampun paring sabiyantu ingkang mapan wonten dalipun Bapak Solekan menika wonten Bapak Tumiran Bakule Klopo. Nggih niki Bapak Tumiran Bakule Klopo saking Kacangan Kecamatan Ngunut ingkang sampun rawuh, ugi Bapak Seran, Bapak Kasteri, Bapak Toyani, Bapak Sukar ingkang sampun paring sabiyantu ingkang mapan wonten dalipun Bapak Solekan Ibu Suprihatin.